Kamu siapa? Aku aja kamu. Kamu dulu orang.
Iki jajane kocoknya piye to? Barungan moto kerdus. Heeh, barungane moto kerdus iki. Ora beling meneh. Mana cara Aduh, ya. Ayo. Gimana? Apa gimana? Kendangan nih. Lek aku saiki cemetak ning kowe jos. Kok iso? Cak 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 cak. Enggak kepul. Ngono. Cas. Kelontang. Cik. Ayo. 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 J. Ya salam sih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku deh om. Iki bocah ngono ki salah sudah dinauni kok yo Luar biasa. Iki masakan ini. Masakan putih masak des. Ayo, diajar. Ngerti? Takon sesepuh kene. Boy, didengkote. Ndi? Iki bose. Enggak ada takon nih. Takon kok kotoan. Takon ya. Sik lo, kodol. Undi nih, Bos. Hidungane warga boten ngertos. Cakep. Takone sing kene. Sing ndi? Pawange Ojo ojo. Rada galak. Terjang kowe kok. Sing awon. Pawang paling ngeri lah kan. Sopo? Listrik ireng dhewe. Ngambungi panci. Panci. Ayo Takoni. Budi, Bos. Budi. Oh. Ayo smash. Ayo sira. Panjang aja Yang kabeh ayo. Ya wis, gak apa-apa. Iki pancen gone mencari ini iki. Napa? Iki sakok koyone Musuhan. Cilik karo cilik, gede karo gede. Ayo kepriye iki? Iki kencan, Des. Hah? Iki rada nek timbangke 3 kilo kono 2 kilo. Oh, berarti ngono ya rasa imbang ya. Yang karo iki yo. Angka 10. Sudah siji. Oh no, iki rada mending, iki rada padha iki. Iki mesti makme padha iki dakur iki. Mame napa niki? Makme ampas tahu campur jedek. Padahal kudus wobi. Anake Ampas tahu iki jenenge apa? ampas tahu Gembus. lemi. Gembus to? Ojo. Gas ae. Padahal apa? Terus iki aku jenenge kuwi kok. Ayo, nek iki termasuk rese petek. Endi? Mosok omogano asin ya. Asin. Kono ki yo makme rada mulya sithik Apa? Semangka. GoFood ya apa? Very good. Kowe iki kok bahasa Inggris barang. Aku gak iso. Wis sing ora iso gede-gede sepele. Jangan dilakukan lagi. Lagi. Ngerti dhewe to barange. Gantian. Ya. Yo, saya jajalan. Piye? Iki sing gede wis biasa. Sing Saiki sing cilik ae. Sing cilik. Gede wis biasa. Aku wingi gandrung gede ya. Oke. Mentuti. Atri. Buat ngono tok. Mending sing cilik apik. Lah napa? Tuwil. Ya, ya. Ayo iki. Maju ene. Ayo, kowe milih. Kowe kono ku kene. Kono. Alah, cerewet kene. Wes, mah ngising. Tangane kudu mah ngising. Lah ayo. Diko karo kono. Kono. Maju mana maju. Mari kono. Tangane ngene. Set. Siap. Nah, oke. Dicek sik goyangane. Goyangane cek set. Sikile rada pengkor sithik. Napa? Oh,
BBM. Ngawur yo. Ya, set, ini, set. Tangannya ngono, set. Tik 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 tik. Oke lo. Ya jangan tes aja, set. Mana depan tuh? Oh, iki ketara, Des. Ubi lagi ning kene iki. Iya, iya. Saya ini bedanya ngene. Pindah. Jrek. Terus, buat terus teman asal sih, ya. Kira aneh, mana Marbrana. Boleh, ada, ya mana aja. Tak titik Biar aku kecil, tapi aku ya bambang. Ayo kau, sok tarik om. Aku masih kecil, kita mungi. Iku kawan, Kawane ngopi. wes, nanti asik kono, sing kan beda. Jadi nek jual-jualin ngene. Jadi munyere kaya iwak dipotas. Jadi ngene. Iwak dipotas. Iki goyangan iwak dipotas. Oh, iya. Jadi ini iki Modale mata jual lho. oke, ngomong aja. Sik begolane. Oh iya. Ya, mana sih? Apa teye? Apa tiket? Apa tiye? Apa tiket? Gitu. Apa itu? Apa itu? Apa? Awas, balik. Enak deh. Aku ora dijak joget yo. Lah, saya gandrungane Mas. Gandrung ora? Apa-apa, kolong gandrungi ra tau gandrung pisan Iya. Suwi aku. Ayo, Aku nek gandrung dulu tok. mana kono. Perono nah. Kau Des. Ompol. Apa? Ayo, mundur Mas. Gitu ya. Iya. WC. Mau demi deh. Ada, ayo mana gimana? Ayo, kue mah gandul wadi nyati koyo wong blok pagre. Ora tekan Des. Hah? Ora tekan. Ada diamo. Wes. Aku mah tuwa wis. Ya, Wes. ya, dik wong ayu kang dayu boleh maju ana ning kene cahayu. Kentong bolong dalam. Yo, Jawa dari Mangkaraja. Makat mlampahing sakan. Ana kang nguduli ana satriya kang ngintih tulangga direne mau. Lan ana siluman kethek mlaku janjak kaya banci bayang ngene. Janjake yo kepiye kono? Iki kono, bantu kono. Aku tak senyewa. Yo. Ale Imam Mubarak. Dibutuhne kene. Tas dok. Maju ya. Kita iki dari iki. Katalah cacat Dewa Bathara. Ya cacat kosek. Terus kita lu gak esek cangkem ngene. Aku jengat apa? Bakal jengat dulu. Atane kosek kristal tiada gila. Ayo, campiak pelaku alon-alon ya. Itu kosek. Ini kosek lagi. Ternyatalah kamu jadi ono. Boleh, lihat. Ya,
selamat datang di siang ini. Di saat kami dengan bahagia. Selamat datang semua yang tinggal di semua. Kedatangan itu dalam apa? Bergembira kami semua pada sidang yang mulia ini. Terimalah orang ada kami dengan hati itu tidak sempurna. Tidak ada kesalahan. Mohon kami terima kasih. Candi mandor, candi mandor, candi mandor, candi mandor, candi mandor, ayo, dikira, ayo. Buangnya mah kaya dua buangan no. Jogetnya. Kita kae opo manopo dewa. Pakanane opo ote jowo. Ayo ora kanca tak asing aku. Iku mangewu. Ayo, ayo ngasane saya. Sesuai kami piro, Des? Aduh, duit, Bek. Ayo, duit. Apa itu? Kalau boleh catok ini. Silap, mes. Mangewu, mes. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya wis menengahi kok. 2000 Mas Ratu. Wih, neh, salah gini neh. Oh, foto iki. Aja hebat. Alah, pikiri albana alah coba kowe. Akil lato. Isine nembelek balik. Kowe ngano, telepon mobil. Dambu jan. Entut tanggune wet. Ya, saya bilang neh. Ayo, saya satu wet. Modul datang ini. Ayo. Apa tapi gudak-guduk ning kowe barang iki. Ayo. Aduh, jase loro. Ayo. Wis wayahe wet. Yo. Iku katoke bolong kok ya kok metu jog-jogane. Ayo. Itu mani duit. Ayo. Wis dok wong iki jaring wong tuwa. Ayo. Dinai cak cilik. Apa ora? Kirang ora.
member ya. Oh, November. Ada. Iki lho. Iya iya. Ayo, Pak, bilangi apa? Ayo le aku. Kita sembaki bola. Sembaki bola udah kayak metu. Apa kuwi? Antes. Mamuke cilik. Oh, mlaku kerjake, Bro. Ayo, ayo Bro, mlaku, Bro. Ayo, mlaku, Bro. Ya, anda gacok minum bagel rasa melon. Dan dia nyalain langsung pipi. Ayo. Nanti. Aku ini ngono. Nanti bos sing apik. Pak, Mas Argong ganteng. Kok jangan. Kok ana nembung kan? Ora, Cuk. Kendali Mas Argong. Hei. Selamat dong, selamat. Selamanya mumet. Mas selamat. Ayo, ayo. Aku curiga yang jalanin buat dia ngomong ini. Bisa lah. Iya. Terus aku. Imran Galora. Oke, men. Lanjut, men. Ayo aku. Aku ora ning sing apik kok. Ayo. Sing ganteng-ganteng cewek. Alah. Ayo cintaku. Lagi tanya Ora le aku. Yo, yo. Tepuk tangan dulu. Kurang keras. Hei, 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 ya. Hei, ya. Itu ngopo? Hei, ya. Ya.
nyanyi kok, Mas? Nah, ini. Apa itu ya? Oh. Ya. Oh, ora nyira koe godhong taline asmara tresnaku kan tulus suci rambut jaga malah beblendani apa pancen wis nasibku kepiye men kudu bisa karo sliramu najan apa jane ati nanging aku ra iso ngon jadi apa wis ora kelingan sumpah janji mung marang aku sinar selintang rembulan jare mene aku mung aku wis ganti ketika nanging slira murah ide marga barang saiki wis teko kowe malah gandeng liya-liya nanging aku ra iso lilo atiku lilo najan bate ku loro nanging aku ragu mergo atiku wis kepancet tresno ora nyono koya ira kowe padha taline ngasmara tresnaku kan tulus suci rambut joko malah beblendani apa pancen wis nasibku kudu bisa najan apa jroning ati nanging aku ra iso lilo
Wis nyanyi wis juga wis wae pamitan wong. Ngono, Jo. Ayo Met. Nyuwun pangapunten bilih wae atur kula boten menane ngatine panjenengan lan ugi kelakone kula sika kethek nyuwun pangapunten. Kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warga budaya. Matur nuwun ya, Des ya. Sirai aku ora sirai. Ragowo. Sirai ki gelem aku. Lek ngono ne piye? Asak. Ini kita ngene ngene kita ngene. Amit. Ayo.
sudah. Jadi menika ada permintaan lagu ya Dek Kopin ya. Apa, Pak? Nah, menika wonten awala wonten Katresnan Sejati. Heeh, Jogi Mawar Kuning, Kusuma Wijaya kalian nyiram itu Mas Argo. Sik mana dulu Pak Ustaz? dilajengke wonten Katresnan Sejati. Nah, iki mau ana pira to ya Dek Kopin ya? Ada 20.000. Heeh. Gue kok boleh sing nambahi yang saling iki Dek Kopin nggih. Apa iki? Yang mau nambahi boleh. Boleh sekali. Ngopo? Jadi ngopo jadi? Jeblos. Boleh ya dhuwur dhewe kok ya. Semoga dihadirkan satu tembang lagu Katresnan Sejati. Cepet telur.
Sampun katur kata senang sejati. Sudah Mas Arga. Ada kan ayo Pak Ustadz Kusumawijaya. Boleh. Ayo diganti saya dua saya di kopi. Di kopi. Kamu kenapa sibuk dewi lu? Mas dokter hantu. Cari anda semua kan ya sangar dewi. Soalnya lipstiknya orang. Gimana aku sama laser. Kemongan angus ning pawon.